Alhamdulillah guys, sore-sore dhisik dapat rezeki. Iki entuk rezeki konggone yo nglam putune iki 78 guys, 7 bulan. Diterno yo ngasih iki mau iki. Enek jajan roti. Terus Gorio-rio. Terus kerupuk. Terus iki yo Gorio-rio. Terus enek iwel-iwel, mbel-mbel guys. Mbel-mbel. Terus iki enek urap. Terus enek apa iki? Mie, ayam guling, tempe tahu, terus kacang. Alhamdulillah berkah barokah, moga-moga adik Suha moga-moga jadi anak yang solehah, berbakti kepada kedua orang tuanya ya guys. Moga-moga pinter, cerdas, panjang umur. Matur suwun nggih. Yo nglam iki putu guys sing ceritane sing di apa 78 iki putu anake Mas Nur sama Mbak sapa yo. Gak ngerti guys, soalnya manggone kuwi ning Bengkulu. Mbah iki posisine agi dolan rene. Yo nglam ki nek karo desih kuwi sepupu dulu wedok guys. Pokoke intine yo wis matur suwun lah kanggo Mas Nur sekeluarga nggih. Muga-muga Dek Suha jadi anak yang pinter, solehah. Amin amin ya robbal alamin. Iki mau guys hasil mbolang dari sawah. Untuk krokot iki anggan sayur sesuk krokot api-api kok ngene eman-eman guys dhisik nek ngerti niki iki lembuk ning dinggone tak jupuki ayu-ayu kok ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sampai lali salam ya guys. Dinda Dek Dinda berkat Dek berkat. Mergawe guys, mergawe nggih iki dhisik iki istirahat mau jam 11 ngantek jam 1 siang. Terus lanjut ngupas-ngupas apa guys, arep karo ngupas bawang merah. Kan wis arep sedekah bumi, jadi persiapan ngupas brambang guys. Ngupas brambang kok digoreng, diiris terus digoreng dienggo masak. Ini iki persiapan iki guys. Iki mau 1 kilo iki regane 37. Walah regane brambang kaya inten guys. Nek bawang sih rodok murah sih, tapi bawang regane brambang merah iki lho, bawang merah iki regane kaya inten melejit. Iki ora gede, ora cilik, sedengane 37. Adik dhisik tumbas yo sak piro yo, yo ora gede, ora cilik, yo canggung sakmene iki 1 kilo 44. Walah regane do mehong-mehong guys. Sing rodok murah ki opo iki? Gak enak sing murah nggih. Sing murah cuma kangkung, sayur-sayuran nggih. Terong ya padha ae. Terong iki 1.000. Pokoknya per biji 1.000. Nek gede sithik ya 1.500. Tak sambi tak goceki karo cerita yo guys. Soalnya kok apa ki family online akeh guys, rame do komen masalah apa kuwi kaget masalah Mbah Jami iki wis almarhum. Berarti panjenengan ki nganu ya Bu, suwi gak mengikuti konten-kontennya Mas Lalimantan, gak mengikuti konten-kontennya keluarga dhisik nggih. Berarti sing do gak ngerti berarti ya suwe gak mengikuti ngono ya guys. Wong ninggale iku lho wis hampir 1 tahun.
Wis meh pendak pisan guys, Mbah Jami iku meninggal ki wis meh pendak pisan sok sasi suro. Ninggale kae sasine iki suro guys, tapi nek Januari Februari niki apa ya dhisik kok kurang paham ya guys. Tapi sing tak eling-eling ki cuma bulan suro. Engko sak enek sasi suro ki berarti ya pendak pisan. Ya guys, iki ceritane kuwi rak ngene ya guys. Aku ki cuma cerita nggih. Cerita yang sebenarnya. Sawahe Mbah Jami iku kan sing garap kan putune toh guys, sing jenenge Mbak Fitri, sing ning Jakarta mbiyen nggih. Lah iku kan sing nempati rumahnya Mbah Jami iku ya Mbak Fitri. Dadine kan anake iki telu, masih kecil-kecil. Sing pol cilik iki agi umur 1 tahun. Mungkin ya wong baru berjalan, maksudnya iki anggek iso mlaku guys, tapi mlakune iki urung patek cepet ah. Pokoknya 1 tahun ki mbok wis genep borong umure sing anake sing cilik kuwi. Dadine wong ki nek duwe anak cilik arep garap sawah, arep apa kan repot nggih. Jadi bocah telu ki sing nomor 1 kuwi SMP kelas 2, lah sing nomor 2 kuwi SD kelas 1, sing nomor 3 kuwi masih bayi. Dadi niki biyen pas Mbah Jami waktu meninggal kuwi kan jawane iki ya digarap dhewe guys, jawane sawahe kuwi nggih. Tapi kuwi ya ora ndadekno. Entuke gak ndadekno ki ngene. Jenenge apa-apa ya uwong kabeh. Kaya ndaut ya uwong, traktor ya uwong. Terus apa iku tandure ya uwong, ndaut ya uwong, nyebar mulai arep gawe bibit pari ku ya uwong, pokoke segala macam apa uwong. Iku ya butuh dana, guys. Sedangkan Mbak Fitri wong sing golek dhuwit ya bojone, dadi sing golek dhuwit wong siji sing mambung pirang-pirang. Iki karo ngrawat Mbah Jais barang ya, guys, karo ngopeni Mbah Jais barang. Dadi niki ndeke kaya wis nyerah garap sawah kuwi. Intine iki ngono. Digarap ki cuma entuk 7 karung. Kuwi gak patek dadi, guys. Soale suket iki banget buntune, tandure ya gak diopeni, ora diwatono ning wong apa piye, mungkin ya kok dana nggih. Danane mungkine ya gak enek. Apa meneh kok nggo sawah nggih, wong nggo ngopeni anake nggo sangu sekolah, nggo kebutuhan sehari-hari iki iso cukup wis alhamdulillah ngono guys. Dadine ndeknane iki ngene lho guys ceritane. Ceritane sawah kuwi ya wis disebarno. Wis disebarno bibit pari ngono ya guys. Lah terus ndek iki sing lanang kan waktu lebaran kuwi ya mantuk suaminya Mbak Fitri iki pulang pas waktu lebaran. Terus Mbak Fitri ku pas arep lebaran kurang 1 minggu kuwi kan sakit guys. Sakit ki sampai opnam hampir 5 hari di rumah sakit. Jadi keselen ngopeni apa gabah pari niku ya kaya jenenge wong bocah momong kuwi ya kesel guys. Apa meneh kok ngopeni, ijek ngopeni mbah, ijek ngopeni apa iku anak telu, ijek ngopeni aktivitas mepe gabah, ngetokno dhewe, nglebokno dhewe, ngangkati karung kuwi ya tenagane iki ya butuh sing tenaga kuat. Kaya Mbak Fitri kan ya gak kulino abot-abotan to. Urip ning Jakarta ya wis ngono kae. Terus ning kene iki kaya kaget. Ndeke kan duwe riwayat darah tinggi. Kaya Mbak Fitri iki isih enom tapi riwayate kuwi duwe riwayat darah tinggi. Jadi ndeke terlalu kecapean, mungkin lho nggih ya kata dokter gitu. Terus suaminya iki bilang gini, guys. Wis gak usah garap sawah daripada kowe engko masuk rumah sakit meneh. Pikiran kebanteran montang-manting ngono. Terus wis kadung disebarno kuwi. Terus wineh kuwi mau, guys, ditawak-tawakno wong. Lek utawa D angger sing Mbak Fitrine metu ki ditawak-tawakno wong. Sawahku garap ngono. Aku wis tak sebarno ngene-ngene ngono. Lah kok ndelale iki ora nek wong gelem garap. Wis tawak-tawakno wong wis ditawar-tawarno pokoke
Angger sapa sing gelem garap ya wis enek winehe ngono. Lah delala iki ya piye ya sing lanang wis balik ning kerjaane neh. Sing lanang ning adoh guys ning Kalimantan ndi ngono lho. Kerja nek edak-edakan kene ya gak mencukupi jare sing Mbak Fitrine. Gajine mok saithik kuwi golek gaji sing luwih rada akeh ngono. Kemungkinan iki ya ngono. Nek sering cerita Mbak Fitri kan ngono ya guys. Lah iku Pak Suwi sakno. Lah ya kok rono-rono ditawakno. Kok ora nek wong do gelem garap ngono guys. Ngesakno asline iki ya sakno lah pokoke. Ekonomine kan yo jenenge ngopeni bocah sing kae. Terus kan dhisik yo gak sengaja blonjo ning bakul rayeng, sing Mbak Fitri yo bakul blonjo ning bakul rayeng. Terus diomong-omongan karo Mbak Nike kuwi sing bakule kuwi do ngomong-ngomong nek sawahku ki ya tak tawak-tawakno wong ki do gak gelem garap ngono. Kadung winahe wis tak eno wong, wis ditandur wong. Lah ya Fit banyu koyo ngene udan ae kok gak mbok garap. Dhisik kan ngono to. Walah Mak kok ngrasakno garap, aku saiki wis dipenging karo bojoku. Wedine engko cara bojone iki trauma, guys. Wedi nek ning kene cara mono ya bener dulur akeh. Lah tapi kan ya jenenge dulur kan ya wis ngono kae lah ya, guys. Dulure ngurusi keluargane dhewe-dhewe mosok arep cara kaya butuhan dhuwit kaya apa ya tetep mbah piye-piyene ya ora kaya golek dhewe. Dulur cedhak-cedhake ya wis ngono kae lah. Ora kaya nganu terus lanang pesen dipenging garap sawah. Dadine sawah ya wis bero ya wis ben sing penting kowe fokus ngurusi anak-anak ngono pesene sing lanang kuwi. Lah nek cerita karo dhisik kan yo ngono to. Lah terus aku ki nek lambeku ki ya ceblung ngono ya guys. Jenenge wong ya ora ngerti lho. Nek timbangane ditawak-tawakno mbok tawak-tawakno gek nek wong garap ben digarap paksu piye-piye ta ngono. Lho nek gelem endang ah Mak. Nek nyeluk aku kan maksih ngono nggih nek manggil. Ket cilik mula nek manggil dhisik ki maksih. Meskipun ayah sapa kuwi nek manggil ya maksih ngono ket cilik. Ndang ah Mak, aku malah seneng nek Pak Su gelem garap ngono. Terus akhirnya dhisik pulang, guys. Bar blonjo ki terus pulang, lah teko omah ki terus Pak Su tak critani. Tak omongi ya, sawahe Fitri ki ditawak-tawakno wong ya gek nek sing garap. Mbok kowe gelem garap ngono. Ndak tenane lek winek-winahe ora, winahe wis kadung deno wong iya. Nek masalah wineh ngono turan ki ya akeh sing Pak Su ki ngono, guys. Turah-turahan nggone wong ki akeh nek gelem jawab ngono. Terus tenan Pak Su posisi nemoni Mbak Fitri ning omahe ditemoni. Iya Pit sawam ki apa mok kon garap-garap wong. Iya Pak Su nek sampean gelem garap tinimbangane bero nganggur ngono. Terus tenan ya wis nek mbok kon garap piye ki nganune modele maksude iki apa sak kedhok kuwi umpama kok entuk 12 sak yo dibagi 3 apa dibagi 4 iki misal yo kan iki pertama kali awal garap kuwi sawah iki wis gak ontro sawah guys jenenge suket iki kandel iki sak dengkul kaya wit-witan apa ngono ki wis walah gede-gede batange ngono kae lho. Lah kuwi setiap anek wong nganguk, anek wong arep mlaktor ki wis ditolak kabeh gak gelem. Moh lek sukete buntu kaya ngene iki engko plaktore gelem muser apa ora, engko apa kuwi pokoknya ruwet lah guys. Angger enek wong nganguk arep nggarap mlaktor ku lho, sing nggarap plaktorane kuwi yo gak gelem angkat tangan domoh. Terus Pak Su ya terus seleh ngene mesisan. Iki engko nek enek sing gelem mlaktor, ya tak lanjut tak garap. Tapi nek sing mlaktor kuwi mau do ora gelem, ya terpaksa lebih meneh. Ya aku gak sida. Ya sakno aku mau lho guys, asline Pak Su sakno. Tapi alhamdulillah nggih, adike Pak Su sing jenenge Lek Waris kuwi. Sing pokoke mendina dolan rene lho guys, sing anake basa Jawane nritik gentik kuwi. Kuwi alhamdulillah iso nulung gelem mlaktorno kuwi guys, tapi posisine kuwi ya mangkat jam 1 siang kuwi sampai jam 5 sore. Kuwi agek ketara sawah tak omongi. Maune iki ya wis wah suket iki ondet-ondetan. Saurunge ditelaktor kuwi
Pak Suwe wis apa disuwemproti karo obat suket sing merke apa ngono guys, pokoke sing bentang cepet mati sukete wis disuwemproti kuwi. Terus langsung ditraktor, bar ditraktor terus tak golek wina turah-turahan. Terus alhamdulillah tak tanduri sampai saiki parine yo lemu guys. Meskipun tandure iki keri karo kiwa tengen iki wis ketinggalan, wis kaceke iki wadoh, kaceke wis enek 1 bulan, enek pokoknya yo hampir 1 bulan lah. Enek. Tapi yo alhamdulillah tak tiliki kok yo ijo royo-royo. Alhamdulillah mbok yo gen aku sampai nyebut ngene ndek ya alhamdulillah Mak, aku ngono karo Mak Jami. Muga-muga tandure iki lemu, yo gek enek omo tikus, muga-muga sampai panen iki slamet aku sampai muni-muni ning sawah iki. Ben kena dienggo mangan paem, buyotem, putunem, aku sampai ngono. Engko nek pananane akeh kan yo entuk-entukane yo akeh. Ngono lah Pak Suwi nek janji ngene guys. Iki ngene yo awal pertama aku nggarap kan yo ragate entek akeh. Maksudnya iki danane lho guys sing obat suket sing apa kan pertama kali wis ora ontro sawah rupane. Lah kuwi moro papat. Moro papat iki berarti dibagi 4. Cara mono entuk 12 karung yo dibagi 4. Kuwi man pirang sakan kuwi wis dingan. Tapi engko nek sak teruse ijek Pak Su sing kon garap terus, nek wis sawahe keadaan wis resik, wis apik, ya sumben genten moro 3 ngono guys. Jadi cara mono entuk 12 sak ya dibagi 3. Ngono. Wis perjanjiane. Ceritanya begitu guys. Kok sing gak ngerti ya bingung loh. Kenapa Pak Su sama Desih kok nggarap sawahe almarhum Mbah Jami, kena apa yo ngono yo bingung. Awal mulane nek gak roh ceritane yo ngono yo guys. Tapi ki wong niate Pak Su ki yo ora ngoyok sawahe ora bingung. Sakno guys, asline iki ngesakno ben kena dienggo mangan, ben kena nggo nyembung urip. Apa nyawang anak-anake cek cilik-cilik koyo Mbak Fitri lah yo. Pengalaman garap sawah kuwi yo jenenge bocah yo gak duwe, yo gak roh carane ngene-ngene sithik-sithik wong yo duwe. Mesti nek nang digapno ngono kan dheke meroi, ora ragat, ora modal tenaga, ora modal duwe. Engko nek metu asile dheke jek kebagian gabah ngono lho guys. Jadi sawahe yo resik. Ora nek sukete ngono. Iki engko tergantung guys, tergantung nek wis bar pari iki engko arep di tanduri dhewe dikei jagung apa dikon lanjut nggarap Pak Su. Iki urung ngomong-ngomongan iki. Soale yo parine urung ngunduh. Engko diatur nek wis ngunduh ae guys. Nah, itulah cerita yang sebenarnya. Jadi Mbah Jami mantan Mbah Pomo ki real bener-bener sudah meninggal. Wong biyen Desih ki arep gawe konten yo saru yo guys, jenenge wong kesusahan kok di gawe konten kuwi ya saru. Saru lah apa meneh kok Desih omahe posisine ngarep omah. Tapi mbah piye-piyene kan bener gak tak konten sejelas-jelasnya kan Desih ya wis cerita to biyen wis pernah ngono kok enek sing heran ngono mosok mantan Mbah Pomo, Mbah Jami Mbah Pomo sudah meninggal deh. Apa betul deh? Pertanyaan ki sing urung ngerti ya tetep kaget ya guys yo. Tetep kaget sing belum pernah mengikuti vlognya Desih cuma kan wis ngerti karo Mbah Jami. Wong wis meh pendak pisan iki gak ya wis suwe to guys, hampir 1 tahun wis meh pendak iki wis 1 tahun lebih ya. Kok anggere nek sasi suro Mbah Jami berarti ya pendak pisan. Ya, telepon ya. Alhamdulillah, yus ngono kuwi ceritane nggih. Mbah Jami iki meninggalnya guys kuwi real tanpa sakit. Sakite iki apa ya gak ngerti ya, cuma sakite kuwi piye ya guys. Kadang aku dhewe iki ya kaya
percaya yo gak percaya, mosok Mak Jami iki ninggal tenan to. Ya kaya bertanya-tanya ngono, guys. Kaya gak percaya dhisik dhewe lah ngene iki. Pak patenan iki kedawan durasi iki lho, guys. Gak percayane iki ngene. Soale iki dina Jumat nggih, kuwi kan bulan Suro. Nek bulan Suro kuwi biasane ya, guys, biasane kan do masakan, terus do kondangan ngono kae lah. Dina Jumat kuwi iki sek ngeteri sego dhisih lho, guys, rene. Aku ki yo kaget, Pak Su yo kaget yo. Ngeteri sego rene. Aku ki diceluki, Mak seh ngono. Aku ki yo bubuk ning kamar lho. Kok koyo suarane Mak Jami ngono. Padahal aku ki selama Mbah Jami pisah karo Mbah Pomo kuwi kan dhisik kan gak pernah ditekoki ngono kalau, guys. Pokoke ikut-ikutan dineng koyo Mas Kalimantan. Intine iki ngono. Iki aku real ngomong apa adanya nggih. Jadi tak tekoki kuwi lah ya saurane iki koyo abot ngono. Padahal aku ki gak duwe masalah apa-apa, tapi kok aku dineng. Ngono ki aku yo ngrumangsani, guys, wong aku wong nom. Ya tetep petuk ning ndi, ketemu ning ndi ya tetep tak takoki. Cara kondangan ngono kuwi ya sing gawakno berkate ya Pak Su. Ya biasa ngono, guys, tapi kok ndek iki gak gelem sapa ning omahku, gak gelem nakoki aku ngono. Lah kuwi aku kaget, jemah-jemah kuwi dina Jumat kuwi ya ater-ater sego mendarat rewang ning gone adike Pak Su ki kan omahe ya ngarep omahe Mbah Jami to. Kuwi ngeteri sego rene, celuk-celuk mak seh ngono. Lah aku yo kaget, guys. Kagetku ki lho. Dek kok swara Mak Jami tenan apa ora? Padahal ndek iki selama iki gak pernah ning omahku. Aku yo kaget, guys, kuwi. Kuwi terus aku tangi buka kamar ngene, ndek wis nggawa sego karo sayur. Kuwi kaget aku lho. Apa, Mak? Aku ngono. Nganu Mak seh dikeki sego kuwi Pak Ediki ngono. Pak Ediki kuwi adike Pak Su, guys. Adik Pak Su sing omahe ya cedhak kene iki. Lah kuwi teronan dina Jumat kuwi ngeteri sego ning gone dhisik. Terus dina Sabtu, dina Suwetu ki nek ngarit sedina kuwi, guys, ngarit tebon mbah ngarit suket kuwi bali ping 3. Isuk ki bareng dhisik dina Setu isuk kuwi budale iki iring-iringan sama dhisik. Kan aku berjalan karo Mbah Dok toh ngarep mburi ngono kan. Aku arep ngewangi nek gak salah arep ngewangi ngunduh-unduh jagung Mbah Dok sing dhisik. Sing Mak Jami kuwi ngriku karo nuntun sepeda ngono, guys, posisine arep ngarit. Lah kuwi tak takoki. Aku setiap ketemu kan takok terus ya, guys, wong aku wong enom, rumangsane aku enom ya gak ndek salah apa-apa, gak tau tukaran karo Mbah Jami, tetep tak takoki terus. Mbah dene disauri, mbah ora. Kuwi tak takoki terus. Lah kok ya semaur, alhamdulillah ki atiku jane wis ayem seneng aku. Disauri kuwi, guys, tak takoki, "Arep ngarit ning ndi, Mak?" ngono. "Aku arep mek tebon." ngono. "Oh iya, tapi beda arah, guys. Aku ki jalan ki arah nganan, sing Mbah Jami ki arah lurus." ngono tak takoki, "Ngarit tebon ning gone sapa kok parake rondo?" aku ngono. Komo mbah nek menawa mek pucukan ngono sing Mbah Dok ki. Lah kuwi terus kuwi dina Setu, guys. Paling mungkin awake iki wis gak penak, wis rumba-rumbu krasa gak penak nggih. Dina Sabtu kuwi posisi nggawa tebon, nggawa suket kuwi lho, guys. Kuwi posisi wis gak tok omah. Posisine wis kan nglewati omahe dulure wedok. Kuwi wis dislendekno ning ratan. Posisi sepeda enek tebone kuwi wis krasa nek dhek gak penak kuwi njaluk kerok ning gone dulure wedok, dulur wedok sepupu ngono lho, guys. Kuwi omong nek awakku ki gak penak, aku tulung njaluk keroki ngono. Lah dikeroki tenan. Lho bar kerokan ki sore jek budal ngarit neh. Kaya wis krasa nek esuk ki ndeke ape gek enek ngono apa piye ya, guys, mungkin ya sedina kuwi ngarit balik nek gak ping pindho ya ping 3. Nglumpukno tebon karo suket kuwi ngarit ngantek. Lah kuwi terus bar dikeroki kuwi rak wis ape diterno mantuk dulure wedok kuwi. "Kowe iki kuat tenan apa ora yu mulih dhewe?" "Kuat, aku kuat, jek kuat aku nggawa sepeda ngono." Padahal sepeda kuwi ya wis ora ditumpaki, guys, dituntun.
Mau sambat iki jere dadane iki lara. Dadane lara, ambekane iki sesek ngono, guys. Sambat iki kuwi. Aku ki dadaku ki lara ngono terus ambekanku sesek ngono. Cerita karo sing dulur wedok sing ngeroki kuwi, guys. Kuwi kan bature dhisih ngadroh nggih. Kadang iki cerita ndek iki. Lah iki posisi bar dikeroki sore kok balik ngaret neh sampai meh magrib sampai setengah 6 kuwi angger wong do cerita. Duh, lah ndek iki cek ngaret Mbah Jami ngantek ape magrib kae iki. Kadang iki leren ning pinggir dalan lho, guys. Leren terus sirah iki diselehno ning setir. Mungkinnya awak wis ngempet. Terus teko omah suket diselehno bruk adus terus ning nggone ponakane. Ponakane iki omahe yo gandenge Mas Lalimantan kuwi, guys. Sebelah sampinge Mas Lalimantan kuwi anake wedok Mbah Jami kuwi, anak ponakan cara ngono ki anake dulure lanang Mbah Jami. Yo kuwi sing dieloki sampai meninggale iki yo ning omahe ponakane kuwi, guys. Cerita, "Nduk, aku preksakno ngono, awakku gak penak." Lagi posisi bar magrib kuwi dipreksakno ning gone bidan. Jarene kuwi tensi rendah, apa kuwi karek 80, guys, tensine. Terus dikeki obat bidan kuwi. Uga enek sudane malah satu malam kuwi suwengi kuwi muntah terus. Nek kondo ki ngono, guys, jere muntah ae. Angger dipangani apa yo balik, dipangani apa muntah. Dadi terus isuk sakbare subuh kuwi dipreksakno neh. Kuwi yo karo ponakane kuwi, guys, dipreksakno neh. Lah basa wis rada jam 6, jam 7 kan bar preksa diombeni obat to. Lah diombeni obat kuwi jerene iki yo ijek iso omongan, guys. Ngene. Nduk, ambekanku saiki wis rada longgar. Ya wis rada krasa penak awakku ngono. Lah ndelalae kuwi terus sing ponakane ngomong ngene, "Ya Mak, ndang dienggo turu, ndang dienggo istirahat, soalnya kowe ndek bengi suwengi kan ora turu, muntah terus ngono." Lah kuwi turu tenan, guys, turu pules ngono. Lah anggere enek wong ngamuk, sedangkan Mbah Jais kuwi lho, Mbah Jais. Kuwi yo ngamuk. Ngamuk ki ndi makem ngono, kuwi ning kamar anu yot ngono, terus apa miline lawang kuwi dibuka kamare kuwi terus ya didemeki Mbah Jais ngene bathuke ngene-ngene. Tapi kuwi mbah ya wis meninggal, mbah urung ya guys posisi jam 09.00 jam 10 kuwi ya gak ngerti, kabeh wong ya gak ngerti, wong ya ora enek abene, ora enek krok-krok, ora enek piye lho guys. Alhamdulillah ya pokoke digawek genah ya digawek gampang jeneng Mbah Jami ya. Pokoke semoga husnul khotimah ngono ya guys. Saiki karek ndongakno. Lah iku san sapa-sapa do niliki, lah ya jere awake gak penak, ndek ngijek ngarit kok jere awake ra penak. Ya dadi posisi jam 10 pagi kuwi ya enek wong niliki wong loro wong telu ngono ya do omong-omongan ngono. Tapi iki yo gak ngrasa nek Mbah Jam iki cara ngono mbok wis ninggal mbok urung yo gak paham guys, masane iki yo turu pules ngono ae, wong bar ngombe obat, biasane bar ngombe obat kan yo ngono kae to. Turu lah kuwi ngertine guys, ngertine iki jam nek salah setengah 12. Lah iku ponakane ku mangkan arep ngombeni obat meneh. Posisine iki arep digugah, diombe dikeki mamsik lah intine dikeki mam, terus bar dikeki mam kuwi dikeki ngombeni obat. Lah ndelalae malah digugahi kuwi ora tangi. Gak tangi blas pokoke terus ponakane ku mang jerit-jerit celuk-celuk wong, Mbah Jami nek tak gugahi gak gelem tangi. Piye iki ponakane iki wedi guys kuwi. Tapi iki piye ya jenenge wong kadang nek wong sakaratul maut ngono kae kan yo mbah piye-piyene iki duwe pola, duwe nganu guys. Iki posisi iki yo sikil yo cek nganggo kaos kaki, yo kemulan rapat ngono guys. Kok yo alhamdulillah pokoknya meninggalnya iki gak merepotkan siapapun. Jadi iki yo bener melok ponakan tapi yo sing ponakane iki yo gak kepikiran guys nek terus Mbah Jami iki arep meninggal ngono iki yo gak kepikiran rumangsane yo cara menawa nek hari-hari biasa nduk aku preksakno wetengku gak penak, dadaku lara ngono iki biasane bar dipreksakno rong dina bar ngombe obat yo mari. Lah tapi kok kuwi sampai segitunya sampai cara menawa kok ngantek meninggal kuwi yo ponakane lah kuwi yo
keweden ngono. Dadine meninggal iki ora posisi ora di rumahnya Mbah Jami sendiri, tapi di rumahnya ponakan. Dadine ponakane kuwi ya wedi. Ya tak kandhani, ya rasah wedi-wedi nah wong kowe iki jenenge sing ngopeni, sing nulung, sing mriksakno sing apa, jenenge kabeh memang wis tara wis takdire Mbah Jami wis ngene, ya wis nganu ya dene anake engko nek umpama enek kok ngene-ngene mak meninggal ya diterima ae. Tapi alhamdulillah anak-anake ya gak do nyalahno ngono ngene, guys. Soale yo posisine make yo diopeni, kaya anak-anake yo adoh. Sing anak Mbah Jami pertama kuwi sing ibuke Mbak Fitri kan manggone ning Jember. Yo adoh, kuwi yo gak menangi mbok wis dikubur kuwi wis gak ro, guys. Tekan kene yo Mbah Jami wis dikubur. Maksudnya yang perjalanannya kene Jember yo aduh kan nek numpak ning ngono. Ya wis ngono ki lah. Kadang ki kaya gak percaya, kaya ning-ningen mripate dhewe kadang intik-intik mlaku nggo apa mangkok, nggo apa njaluk sayur ponakane kuwi, guys. Pas sampinge Mas Lalimantan ponakane iki, pas ngarep omahe dhisik. Sebelahe ketok angger Mbah Jami mlaku intik ngono kuwi ya kaya ningen mripatku lah kuwi. Kaya gak percaya seakan-akan kuwi Mbah Jami iki meninggal tenan ngono kuwi kaya gak percaya, guys. Lah ngene iki arep sedekah bumi ini sing tak elingi sapa? Tak elingi Mbah Jami. Dengan PD-nya Mbah Jami iki bener wis tuwek, guys, tapi dhek iki aurane kan aura kesenian. Jadi mbiyen kuwi ya toprak ya tau, reog tau. Ngono kuwi dadi dhek duwe apa? Jiwa seni. Jadi yo wis bener wis tuwek tapi gaul. Terus dhek yo gak duwe iya ya guys, gak duwe malu ngono ka lho. Bener wis tuwek tapi kadang nom-nome isin yo guys, juga tidur isin. Tapi nek Mbah Jami gak. Maksudnya iki semangat terus ngono lho guys, wis tuwek iki melok noprak, melok kadroh, melok ngene-ngene iki ndek seneng, nggo ngibur jare iki hiburan ngono. Iya tare yo wong iki butuh hiburan bareng ya guys. Tapi asline sing disambatno kuwi yo dodone kuwi lara, guys. Kadang ngene iki jerine wah lara sing wis tau dijak-dijak cerita, sing wis pernah dijaluki kerokan apa ngono iki dodo sing disambatno. Apa mungkin serangan jantung mendadak ngono kuwi guys. Jenenge wong kan gak ngerti. Malah ninggal iki yo apik yo kaya wong turu lho. Sing digumuni kadang heran ki tunggal sak omah kan iku ponakane yo bubuk ning kursi. Sedangkan sing Mbah Ratmi sing mendina melok kocek desih ku lho guys. Kuwi yo ning omah kok yo gak krungu nek cara Mbah Jami arep ninggal kan wong ki tetep mbuh polah piye, kadang yo piye ngono ku yo gak enek guys. Juga nek krok-krok gak enek piye. Aku kadang ki yo heran ngono. Tapi yo jenenge menungso ku yo beda-beda yo guys. Yo enek sing pas ajal menjemput kuwi yo dijemput sing dalam keadaan kalem ngono kuwi yo kan setiap manusia berbeda-beda. Maksudnya beda-beda kuwi yo setiap meninggal iki kan wong yo gak padha ngono guys. Jadi yo alhamdulillah ndek iki yo gak ngrepotno sanak sedulur, gak ngrepotno anak putu. Dadine yo digawe genah. Karena yo ndek munamuni, somben aku matilah nek ora ngrepotno sapa-sapa ngono. Lah kuwi pengene turu ning gone ponakane iki apa guys? Pengene. Dhisik kan dhek pernah ya wis lara bengi-bengi. Kuwi muntaber guys, muntah karo campur kuwi ndek sampai gak kuat tangi, sampai apik iki sampai mbrangkang-mbrangkang dadi trauma. Bengi ora nek sing tak jaluki ngombe. Ning omah karo Mbah Jais, Mbah Jais ya wis tuwek. Cara menawa diceluki lagi wis gak ngerespon, wis tuwek. Dadine ndek awake lara sithik ya langsung golek batur nggone ponakane kuwi. Ngono ya guys, wis cerita yang sebenarnya. Pokoknya desa iki yo gak nambahi, gak ngurangi. Pokoknya anggere wong iki do kaget perkara Mbah Jami ninggal ki yo gak sampean tok, guys. Apa meneh kok sing sampean adoh cuma ngertine ning konten ngene iki sing hari-hari ibarate awor kumpul ngarep omahe ngono kuwi gak percaya kok nek Mbah Jami iki wis ninggal, gak percaya. Kadang ya kaya ijek enek, sriwet jek piye ngono kuwi.
yang iki aku sampai 2 bulan 3 bulan ki nindi-nindi dhewe ki gak wani guys, aku koyo wong sek ning-ningen aku salat ki tak kon nggoni paksu tenan kuwi pokoke iki yo kebayang-bayang lah. Yes, ngono kae yo guys. Yes, minta doanya muga-muga diparingi apa kuwi sehat selalu, panjang umur kanggo kabeh ae nggih, kanggo kabeh ae keluargane Mbah Jami, keluarga Kalimantan, keluarga DC, muga-muga diparingi sehat selalu panjang umur ya guys. Semoga ya family online dimanapun panjenengan berada, muga-muga ya diparingi sehat selalu panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane, disukseskan apa ki bisnise, usahane ya guys, muga-muga sukses lancar, diparingi rezeki ngalir terus seperti air zam-zam ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Tak ngelanjutno lho guys, nang digoreng nanti kayak ning toples. Engko terus dienggo masak soto bening. Maaf ya guys, iki nambahi video raketang sak menit 2 menit nggih. Nek mau ki enek family online sing pertanyaane belum desih jawab. Kita jawab pakai Viti nggih, Bu. Pertanyaane nggih. Kalau Mbah Jami sudah meninggal, lah Dek Aryanya ikut siapa, Dek? Ngono kan belum tak jawab. Dek Arya kuwi semenjak Mbah Jami meninggal kan posisine nggih ning Kalimantan nggih, Kalimantan Selatan. Lah mergawene kuwi ning pabrik roti, guys. Iku semenjak Mbah Jami meninggal kuwi ndeke ya gak ngerti. Maksudnya dikabari kok kono kuwi langsung esoke golek tiket. Jadi Mbah Jami dikubur sore hari, terus malam jam pokoknya waktu menjelang subuh lah guys. Pokoknya di Arya kuwi teko para esok nggih, teko terus sing kon Jember ya bengi tengah wengi. Jadi anak-anak iki gak enek sing do ngerti guys posisine kuwi. Jadi terus Mbah Jami setelah 100 hari wis bar 100 dino iku Dek Arya melanjutkan ke Kalimantan lagi. Pokoknya ngenteni 100 harinya Mbah Jami guys. Sebelum 100 hari yo tinggal serumah dengan Mbak Fitri, kakake. Kuwi dadine Fitri kuwi anake putune Mbah Jami sing anake sing Mbak Seh, sing anak mbarep nggih. Lah Arya iku bapaknya wis meninggal, tapi anak keduanya Mbah Jami, bapaknya Arya iku. Jadi Mbah Jami kuwi duwe anak loro lanang wedok iku ora karo Mbah Pomo guys, iku anak tiri lah nek karo Mbah Pomo nggih, iki anak bojo dhisik. Dadine sing diopeni Mbah Pomo ku ya putu kualon nek ngarani nggih putu tiri. Dadi diopeni ya Mbak Fitri karo Arya kuwi cilikane ket mulai bayi sampai dadi gede-gede sampai dadi wong kuwi sing dadekno wong ya Mbah Pomo. Ngono guys ceritanya nggih. Iki Mas Arya lah ki wis kembali ke Kalimantan Selatan ikut Mbak tapi Mbak pernah piye guys, Mbak pernah minduan sing ngajak Mas Arya ku yo sing deloki Mbah Jami waktu pas Mbah Jami meninggal di rumahnya Bukti, sing deloki yo Bukti kuwi guys. Dadi niki diarahno dulur-dulure daripada ning omah yo wis gak sekolah. Cara menawa golek kerjaan ning omah, nek ning omah kan pekerjaan iki berat yo guys ning baon. Engko nek gak ning baon kan yo gak entuk dhuwit. Dadi Dek Arya lah yo gak sanggup merga ning panas-panasan, dadine dijak ning Kalimantan ning pabrik roti guys. Yes, begitulah. Yang penting ki pertanyaane wis tak jawab, wis selesai, wis deal nggih guys. Dhisik yo cerita apa adanya, orang ngelongi, orang nambahi. Ya wis apa adanya real ceritane ngono kuwi. Wis ngono nggih. Dadah.